Awas-awas. Merontok pans. Kangtar coy. Kangtar coy. Allah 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 iki piye iki kok koyo balane suke sih. Lepas aku yo ora kowe lelen. Mesti dari masa jauh dong. Ora. Ya plat kok masa jauh. Aku nek kon WA dhewe nerakane nopo? Lah. Ora di WA kok dhewe ra duwe nopo. Ayo. Wes ya tong tani tunggu ya. Ora Boten dere mriko. Boten kula ngene Mbak Erien mantap. Oh nggih. Okay. Oh ya aku sisan. Asistennya Mbak Yani.